kek-kek yang makinipun penjirani kok ngapusin jateng pulau pengiran. Serigadeng, kabdek mau, pura matang. Aku ora bakal dulanan, ucap pasir. Opo jisang percoy, kak aku terus doban, ura kisang tu jisang sopon di. Nanti, kak aku dudukan, pakulitan mungkuling nemu. Rambut ngombak, ngembang bang. Alismu dan teki, rumong sokap dua ujari. Nanging pangeran, sinau sokat jodun di kulo tereng pita dudun. Menawi sokat secopen jani kau tresno jateng kulo pangeran Joyo Kesumo. Kulo kepengen sangat mangertosi, sepeng tenang kengi pun tresno penjeningan jateng Sri Gadeng pangeran. Kaya mangkono, pancen kaya mangkono. Thank you.
Hei, Pangeran Jaya Kusumo, kena kue bunga hatimu. Iki dina lakon lan gandeng Sri Gading. Nanging 5 tahun kapungkur. Aku lan kue tunggal wirid. Katampe katresnanku lan Gading. Sawise aku ninggalke paguron. Teng sawetara kok melek bab kadigdayan kanuragan jimat kemak. Iki dina aku sebuntas kaweruh. Ana ing pertapan liya teng wis mintrahe aku. Kanthi kanuragan teng inuwi. Iki yen kowe lanang arep ana panantangku. Aku wis wulo. Durung buntas kaloku. Durung menep adik
Kau tak nak pati-patinya
sing lemenah. Wong watu sing gedhok kemben. Engkang kula tresnani namung pencilingan, pengiran. Pencilingan engkang dados kegandelan ing manah kula pengiran. Rumoke. Bapak. Nganti tujuan kate, aku ora bakal tresnani kan kowe sing thank you.
Sampeyan ing kraton mamenang iki raki maju wong ceket piyo. Ingkang dituwuhake sapa adipati Sriloka. Mula saka kuwi ya yun sing tak jaluk kuwi iki melu-melu njedhukno marang Gusti ingkang Maha Mulya. Mugi-mugi wae negara ing mamenang iki enggal-enggal entuk katon semar. Tembok ingkang gempal mboten wonten.
Pondo ingkang sumende ugi boten wonten. Iya. Iya. Kanthi pratelanipun paman Bayu Gulawong. Iya, iya. Menika kedadosan ingkang aeng tur Nyolowati. Iya. Menawi saya tebih anggenipun laras. Prastawa menika kasarane tembung ora tinemu ing akal. Plebetipun Durjon menika angel kangge sanget, Rom. Iya, iya. Jalaran kedaton Mamenang menika dipun ubengi benteng. Benteng kula wau wonten korinipun ingkang winastan Kori Brajanala. Iya, iya. Inggilipun benteng ugi gangsal cepo. Iya. Dados menawi Durjana kula wau badhe mlebet menika sengara kalah. Iya. Upami saged jebol Kori Brajanala menika upami. Iya, iya. Menika taksih wonten benteng dalem tamtaman. Iya, iya. Angel liwat foto piang. Dalem katemenggungan. Iya, iya. Lajeng dalem kepatian, dalem kasatrian. Menika perfect dipun jagi dening para prajurit. Iya, iya. Iya. Saya-saya dalem ageng palengganipun Rama Prabu. Lan Taman Sari palengganipun Nyai Nirmalutari. Menika angel dipun tembus dening Durjon. Iya. Nanging buktinipun Nirmala Sari ical saking Durjon. Iya, yen pentokmu kaki menika menawi saking panginten-nginten. Iya, iya. Panginten-nginten menika ugi saged leres, ugi boten leres. Iya, namanipun panginten. Iya, iya. Menawi dipun nalar ing akal cekok Durjana kuwi ana sing nuntut. Lah kira-kira ingkang nuntut supaya ora ngawistarani. Iya. Janara Praja Dewi ana ing kraton Mamenang. Tegese upami Durjana kala wau dipun kanthi dening satunggiling Narapraja. Heeh. Upami dipun suwuni katerangan dening prajurit menika boten badhe angel anggenipun Narapraja ingkang nganti Durjana kala wau. Iya, iya. Boten jubliani sanget. Iya. Mila gampil mancing wonten ing Taman Sari tumunten bradat kathah kula Nirmala Sari. Menika saking panginten kula kados Mekah. Ngono ya, nggih. Lah menika numanggaken kersanipun Rama. Iya, lah ya ngono ya, Mas. Ngono ya, Kira. Iya. Sebab pancen mulo perfect banget panjenengan. Yen ora dituntun dening wong desa, sengara lamun bisa lumebu. Lah kaya ngono. Panginten kula kados mekaten. Nyuwun sewu sinuwun. Durawangsa kemarin kula badhe matur kayang Kanjeng Pangeran Pranajaya. Oh iya. Badhe darbiatur menapa, Pak? Ngendikane sampean iki wau mau dipikir apa dereng? Lha nek mau dipikir kenapa kok nemu rasane riyan? Kula ngerti nek sampean iki ajeng donga kali kula ing sing sukan, nggih mboten? Nggih. Mangke rene. Panjenengan menika priyayi tataraning prajurit panjenengan kuwi ora tamtama boten bintara nanging perwira kok lajeng gampil panjenengan midhang ngetahi pengalun aturing sanes kok njur krasa menapa panjenengan rumangsa sing nuntun dadi maling? Lho, mboten niku. Mboten niku ora ajeng dawuh kok. Rumangsa sing nuntun maling mboten? Lho, lho sing nuntun sinten? Rumangsa sing nuntun maling mboten? Mboten. Ana mboten nggih sampun ngono kok geger. Wis nene niku dipikir, kira-kira tembung niki nyonyok rasane liyan apa mboten? Iki sing ora ngerti ra kula tenan sing ngomong. Seta, seta. Monggo, Romo. Seta. Orano apa kang diaturke putraku mau
nenggol jenengmu pi ora. Inggih saestu. Kula niki rumangsane Punggawa sing nyuwun. Seta. Kowe kuwi jenggot ora tukul lho ya. Mboten. Neng kok seneng kobongan jenggot kowe. Lah niki mau awet saking tebong niku mau lho. Banggaken. Kepiye Ger, kepiye? Jadisan menika sampun kelapa. Iya. Sampun ngantos nempuh pujaring rakondo. Iya. Ukur sak pusi bujur. Sing kok karepke? Sedaya sampun kelampahan jur tutuh tinutupan rebut bener luputake marang. Iya. Prabu Prab. Kula inggih boten nglentunaken, inggih boten ngresaken aturipun kadang kula boten. Bener, Den. Lan kula inggih anggadhahi panduga. Iya. Menawi paman Dulawangsa menika inggih lirwa ing waji. Waji kasunyatane lah. Lah nggih, bener, Den. Dewangi nggih. Panjenengan niku lirwa kewajiban. Lah nggih. Terus sesawangan ya. Monggo saben sak candra sepisan. Menika wonten wini sudan prajurit tinggal. Iya. Inggih kalebet prajurit ingkang winitaya njagi Kori Brajalala. Mongko saemut kula Rama. Giriloka lan menang menika sampun dangu ayun ayunan perang. Mbok menawi menika srayaning upayaning musuh ingkang sengado utawi sengadi badhe nrusukaken peranganipun prajurit. Ndadosaken gempiling kalibalan perjengan dalem. Oh, iya. Pramila Rama Prabu. Iya. Kangge pangantep-antep panjenengan. Kawicaksanan panjenengan ingkang kula suwun. Ngono. Lan menika inggih dados tanggel jawab. Iya. Monggo.